Iki apa nggawa kertas arep ngaturne napa? Mboten niku ngapalne nomor rekening. Bekne Pak JM bantin transfer. Mas Amire. Nika saking karsane keluarga besar PG Lestari. Wah, luar biasa penonton nganjuk tumplek. Alhamdulillah. Ini lebih dari 60.000. Udah, apa ngitung? Tak hitung mau. Oh, per kepala ngono ya. Pindul menghitung oleh 3.000, aku oleh 3.000 dadi 6.000 diklop. 6.000. Luar biasa. Sik perkenalan dhisik. Gandeng kula menika nembe kepisan ketemu, nembe perdana ketemu. Ikut gladi tepang derek wano ya niki perkenalan nama asline Mas Samirin kali Mbak Mintul niku sinten? Penasaran. Wis siapa sih? Awakmu sik no to. Iya. Kula Rizka Octavia. Rizka Octavia. Rizka Octavia. Asline nek dawane tapi isine aku. Dawakno pisan to. Loh, Rizka Octavia niku dereng nama panjang. Urung, wis separo. Cek lho. Cek nek dawane nek. Jeneng kok separo. Heeh. Nah, siapa nama kepanjangan Rizka Octavia? Rizka Octavia Naini Murti. Murti. Kuwi tenan kuwi teke mbah kula nang asli. Wah, mbah jenengane jenenge nek Naini Murti. Yo aneh. Naine enek bae wedok, lanange ra enek. Enek. Apa wi? Lah yo. Nenung lho. Masa. Luar biasa. Lah kok entuk jeneng Mintul. Nah, iki sing jenengi sapa? Bapake, ibuke apa wong liya apa gurune? Terus maksude arti Mintul niku napa? Bayen kila angel iki. Apa singkatan kok jenenge Mintul ya apa? Mintul. Kok iso dijenengi Mintul niku kula riyen kan Gedhi. Oh, Gedhi mine gersak krumpul dadi dijelke Mintul. Iya. Ada ya to ya. Tapi niki pun suda kok Ampun, ngenes masalahe. Ngenes niki Mas Dalang ya dicakiti karo wong lanang. Mboten diet ngaten to? Mboten diet, program mboten. sehat. Diet mboten berhasil, lek ngenes berhasil. Berhasil. Diete dhek pinter. Oh, pripun? Mencintai suami orang. Lho. Kayak ngono to membuka Oh, aib. ora ya, gak ya. Kira sido to, Dul. Gak. Ora. Wong lanang iki nemen kok, Mbak ya. Nemen. Wong lanang kok tulus. Alah. Ora mungkin tak ketok dhewe guluku. Alah. Lah sing nemen asline wong wedok. Lho, kok iso, Mas? Wong wedok iki ora enek critane cinta tulus suci padamu Kang Mas anu ora enek. Yo enek. Ora. Aku begini. Alah. Sampai bojone wong lho tak cintai. Lah, ya ta. Biyen tapi. Kandhani ya. Saiki wis. Alah ndek ngeneh no ya. Ora to? Ndek iki lek kurang njaluk dhuwit. Kowe tak jalukne no. Lah nek Mas Samirin, Dalem. iki nama asline KTP niku sinten? Oh, Apa nggih. Raden Samirin apa? Iya. Oh, Aja mok onone Raden ngeru-ngerui. Radene dilaki. Oh, dilaki. Iya. Ya. Sapa? Alah otak-otak. Jon kowe namun nek kene. Wah, tukang syuting. Sapa kaya kenal-kenal lo? Sapa? Lho. Jenengane lho. Lho iki anggere nangis sapa sing dijaluki tulung? Oh, jenengan. Ya tanggane. Jaluk tulung aku kadoan Jenengmu nembos. lho sapa? Jenengmu sapa? Oh, jenengku to? Heeh. Nggih. Nama asli saya Muhammad Ridwan. Ora mungkin. Ora mungkin. Oh, rupane kaya tutup botol. Wo. Kok iso Botole red label larang lho, Lin. Muhammad Ridwan. Ridwan ni surga. Penjaga surga lho. Ngene-ngene iki turunane kaji. Iki tenan apa mbahnya? Lho, tenanan. Turunane kaji. Yo yo. Teko silsilah mbahku lanang. Oh, nggih. Jenenge Sukaji. Saestu niku dadi aku keturunan Aku iki kadung ngomong seneng turunane Pak Kaji tak kira wong ibadahe kenceng bakne jenenge Pak. Ibadah ya kenceng piye to? Wong lanang ibadah kudu kenceng. Oh, Islam salat 5 waktu. Oh iya jelas dong. Alhamdulillah. Aku saking sregepe subuhane ping 6 kok. Sik ta. Lho, ganjarane ben akeh Piye nebas. ngene iki Mbak Mintul? Kuwi jenenge kesregepen. Kesregepen kowe. Lho ganjarane ben akeh omonge. Subuhane 2 rakaat ning ndi-ndi. Lah ya tapi aku imbuh ping 3 dadi 6. Oh iya. Ya malah ra diterima. Jagani sesuk nek ranyang. Lah, kadang kan bangkong. Heeh. Muhammad Ridwan. Nggih. Terus namane itu Samirin. Lah iki kondi. Nggih. Kalau nama samaran pertama kali itu Mirin. Oh, Mirin. Nggih. Dulu itu sesama musisi MC. Saya kan MC itu bos aku. MC modal cangkem. Modal cangkem. Oh, itu ora Cangkeme apa-apa. elek tapi niki. Ben, elek ya ben, pokok nuli 6. Iya. Kok iso nulis 6 kok? Yo yo. Ngarepe setengah-tengah. Oh. Mirin. Bedong ora.
Gak dong. Gak dong. Sesuk lek njomne tak critani. Nggih sesuk nggih sesuk. Ya. Niki julukane kuwatah kok. Nggih. Sapa Mak? Mirin. Temo. Temo. Jadi semua Irfan Yolanda. Ya itu nama samaran panggung dulu. Irfan Yolanda yo waktu kapiten. up Irfan Yolanda itu MC internasional. Rupane koyo celeng Irfan Yolanda. Iya to. Celeng kaya ngene lho. Dek aku dilolokne terus aku mulai gak transfer sik leno. Aku nek kene mung bahan lok-lokan tok. MC sejarahe MC terus entuk julukan Mirin niku. Nggih, Mirin. Lah Samirin itu waktu saya bergabung di Woko Channel itu ditambahi Sam, di Malih Samirin ngoten. Samirin ngoten. Nggih, sejarahnya seperti itu. Kula nggih sering nyimak lho Mbak Mindul kalih Mas Samirin Woko Channel wah hebat luar biasa. Alhamdulillah. Ngantos melambung tinggi. Ki apa nggawa kertas arep ngaturne napa? Mboten niku ngapalne nomor rekening. Bekne Pak JM bantin transfer. Oh, jelas nek itu. Lho iya, bek isin munggah panggung ditransfer kan kena. Nggih. Nggih. Salam-salam dulu dong. Nggih, siap. Nggih. Pak Dalang. Nggih. Tak celuk Pak rapopong dalangi pantese Pak. Mas. Nggih. Ini sebelum kita melanjutkan hiburan gitu, menyampaikan terima kasih yang tiada terkira kepada yang terhormat Bapak Evan Mulyawan selaku General Manager dan juga Ketua KPTR Bapak Haji Taryono. Kang Pundi pintenipun? Oh pun manto? Oh masih di sini. Oh, alah dolanan HP nek paketane perang kuwi. Oh sing bayar iku to? Wong sumbut iki jelas. Wong sumbut nggih.